penasaran apa yang bener kowe dodolan jajan bener Kang Mas nyawa kowe sing bakal jajan mesti wae jajanmu ya enak tenan kowe pancen bener Mas nanging suci karo jenenge jeneng medan jeneng sing paling sopan tak iman masih padha niat jeneng aku sopan akeh wong padha niat sopan tenan sik aku yo sing jomblo rapat jembune resik tur ati laler asik Wijaya Putra aku kepikiran sok kapan iso ngincipi jenengmu wenang-wenang ku teko hubungan iso lapangan sadurunge turu kaya wong sing kepelulan aku iki wis nyidam jenengmu aku kono kudu tuku larang duwe wanita teluntu aku nyidam jenengmu dek jeneng sing kuwi dek asa ra ngerti dek aku ora ngerti dak yo aja bingung yo jeneng sing kok kempek kuwi aku penasaran apa yang bener kowe dodolan jajan bener Mas nyawa kowe sing bakal jajan mesti wae jajanmu ya enak tenan Wijaya Putra goyang lagi asik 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 yo saiki aku kepikiran sok iso ngincipi jenengmu angen-angen ku teko hubungan iso tak pangan sadurunge turu kaya wong sing peteng telulan aku iki wis nyidam jenengmu saku omong kudu tuku larang